Ya Allah, Anis. Anis didelok toki lho. Ya Allah ki sapa? Ki sapa to? Ilang ketemu ning dhewe. Nang kidul kan ana serta. Sapa ya guys ya Allah kira-kira? Ki sapa ya? Coba tebak ki siapa? Kira-kira? Kok motone disembung ki sapa kira-kira? Enggak nek gak ketok. Mbak ayo, Mbak. Enggak, Mbak, dadi apa? Merayakan nih, Mbak. Merayakan. Jadi gesgo kuning. Ulang tahun. Ulang tahun. Kok sing wedok asli gak gesgo kuning kok sing wedok palsu gesgo kuning. Siapa? Ki. Sing tukang ngeterne Pak. Rahasia aja diketokne sik. Unboxing kok. Unboxing gitu Masih guys, sego goreng guys. Sudah ini, teman. Dan nih, sudah salin sih karo Mbak karo apa? Oke guys, lah apa Rene iki lho, sapa ki jenenge Mbak Anis karo ning guri kono nek salin karo Mas Arif. Jenenge kok Arif kabeh? Jenengmu Arif sapa to? Arif Dwi. Warna netralnya apa karone? Kan jajal ngendi ta? Emerald to. Kok emerald ya? Sagip ya apik lho, Nis. Lho, iki lho ya padha model ngono iki. Iki lho. Iki lho. Sagip. Kalem pol. Tak ketok ayu ngono. Lho, yo beda to, Nis. Kuwi apik tapi. Jajalan gawe jeronan sing biasa lho, warna biasa lho. Warna kulit lho. Oh iya jajal. Iki lagi mulai terhadap tamu nih iki lho guys. Jan. Iki cek kayak gini, cek berantakan. Nanti aku syuting sik. Dan cepet syuting sik. Kita jadi ini kan rarane. Kene rono. Oke, belum gitu ya. Nah, ya utama kan kayak gitu. Karena gue ireng gaya perang enggak bisa salah. Ireng gua langsung kuwi ya. Dan susuknya gak saling. Mana emerald, kok emerald lah ya. Iya ta? Iya pernah. Siapa orang ngomong kok? Ngomong. Sopo wi? Oh gitu. Sering netizen nih aku ya Allah. Kalau ngomong udah rembuk Anis nyanyi. Taruh ke Mbak. Taruh ah. Itu penyuncing lho. Tapi gue gak ekor congsam. Oh ya. Nek iki jare Ki Mas Arif iki. Kowe pengen gawe jari apa? Nasionalan apa beras? Sing nasional Indonesia. Kuwi lho. Guys, sudah lagi besok mau lho. Yo, cek. Anis ki terano. Iku cek lama bisa anu. Mbak, saya bedi saya bedi ya. Ini guna. Enggak mungkin. Baru nanya guys. Wah. Kita nih kok gini. Yo. Iya kayak baru kayak lo. Ini. Itu tapi mau kerjain. Dikata cepat kali kok. Hah? Cepat atau enggak nih. Dilangsung nih lo. Dirangkepnya tak apa toh? Kenapa? Sedang, anis itu gedok. Anis itu biduk gerakanmu. Iya. Itu rangkepan. Ya iya. Mimpin kayaknya deh. 69 gitu. Wah. Papa nih 69. Pipi. Lah mau nih kira? Mau nih 70 kilo. Ya 79 lagi 74.
musik iso bedune. Nek apa nek internasional ngene iki, kerjas, nek kuwi sing lanang masuke jari Sing ge anu. jari ya Padha karo kamu. gulane. Bedune lho. Ya anaknya aku beda yang iki ya, Mbak. Nyapa yo? Lho rene ayo. Enggak utangnya sekarang. Nang pangan porong. Trio malah kuru ya. Purwa apa nih? Apane kurang jadi. Lagi Mas. Lho, nek iki musik kuwi. Ya musik kuwi nek iki ku musik. Nek iki musik iki. Pengen jare apa pengen anu? Pengen jari apa pengen iki? Iki ku jerone apa? Baju putih panjang Baju atau putih. biasa? Dhewe tapi. Beda. Foto sih dah, foto ndang nih. Iya. Apa? Unjuk tuh ini. Jajal apa? Lah rambutku kok bener kok kamu apa? Di peta lho. Ya. Oh, foto kayak pas tentara sih. Ayo ngomong aku ngomong. Dan budaki bisnis to yo kok kangen aku. Kok kangen aku krungu kowe tiba ngono kok. Tak fotone. Iku fotone. Fotone rupane blawus ngono kok. Api-api ayu nek ditacaki. Lah aku malah nek ngono gak oleh perawatan to nek ada di pasar. Iya. Bulan. Tapi harus Tapi bersih kok. Anis to. Tapi gak gawe grip kali sih. Aku Sunscreen tok. Aku nih guys sunscreen awan ini rasanya oke. Kamu inget ya? Yo kok budak nang kono ae to ya dalem kono lho yo. Sono dalane sih nang ndang pateni kamerane. Ora jadi kamera. Lah yo mikir dalane. Coba nyapa to kok digar kamera iki. Serang itu sendiri. Ayo. Ya Allah, kasih dong. Wes iki. Nyapa to nis di iso. Gak boleh kayak gitu. Gampang Ya sudah. ya jelas sakit tuh deh tapi nih. Minggu iso mbok gawe pasaran, iso mbok gawe ngono nih. Terus sakit tuh. Iya, mlakunya iki kok koyo aku iki sing gak Oh meneng wae. Musuh kaya jajakan teko gede tarmuji toko ngono. Gitu ya. Selanang ki warnane ya apik ngono lho. Tapi aku nek pasar biru lho. Biru sih kae. Iki namanya apa lho biru. Bener. Heeh. Terus denim. Ini iki apa ya? Ya Allah, iki mau aku tuh ngene tak kok. Wah, di juga warna terbit namanya apa itu mahlu ya kok jangan bagang berbudi soalnya harus gaya berbudi kamu lamaran Iki kuat ya. ya sekarang kayak gini Tapi ya dia kan banyak cepat. Sudah sigar sing lanang iki. Nek ronone. Terus nek ping internasional iki. Rasane Pasti. Tapi nek pertama nek nganu udah bantuan setelah main. serian dong. Gue saline lagi internasional. Masa Arab jasan kabeh. dan aku kan gaya itu kayak gede Tapi ini selawan saya kira wis nang kene wis. Jual iki sing nyaman. Kemalem apik lho ini sumpah. Warnane apik. Lho engko terus nganu kladen apa warnane emerald gak apa? Kamera pun tahu belum ini. Nah. Lho apik terus sih. ya larang lho jangan Pusing ah. biasanya isu ngamet dol soalan kok Ini baterai si HP ini gini. Kini HP ini gini tak periksa dulu. silakan pemeriksaan HP dulu aja ya
yang ngono ini, periksa. Ya tau apa yang ngomongnya. Iya dong, harus dong. Harus itu. Nek gak gelem ya pidato. Masa disumutan nih? Oh, Aku sebenarnya apa yang ada mantan terus? merah dan menyala. Bisa nih, sore muncul bisa dulu. Coba. Terus tapi Bukan ketok kok nyuwala kan. Terang-terang. Lha wong kowe putih ya lho. Putih apa nih? Oh, guys, api nih tenang. Kilo hanya jajal lagi sing cowok. Tinggi. Oh, api. Jangan siapa? Oh, jas. Kalau sak yang udah bisa, apa ya bisa? Kau apa? Busuk noy. Api nih tenang. kalem. Kita jawab iki kalem toh terus. Kowe lho Api nih. nih. Kuwi gorono ae dadi ngono. Masa arep ijo kabeh, ora kabeh. Mau. Oh, kita sini kan kena hakim kowe sing padha. Ki tak nggo, tak sampean. Heeh. Kowe padha. Ki tak ciline wisan. Kita Masih. Teh, Ya wis. teh dadane ngono. Makane coba seneni ae. Bleh. Modele. Kata seneni. Jadi Sembah cilik ini apa? Jajan barang mbak cilik. dia tak sini kan selesai. Oh. Lalu kan gue sama awe gitu. Oh. Neng di. Awi. Oh, neng apa itu? Karena tak ini kayak langsung Ramadan gue tak boleh. Ayo baik. Tok. Cuma dolan malah gak bisa dolan hari ini ya. Di rumah aja. Kan besok bisa. Hujan. Kayak hujan. Tadi kebanjiran. Soalnya gue ngono. Lakonan udah tinggi. Iya. Gitu. Lakonan. Gue ke pasarannya tapi gue gak sakiran yang pertama iki. Gue yang kedua apa? Kan gue kan nasi modelnya kambing ini kan segera. Iya. Segera pi kowe. Gue salahnya apa? Apa sing anu? Sing pertama aku pengen kayak gitu lah. Apa Ya, kayak itu iki? kan ngono Apa iki pertama? Kan silakan kuwi. Yang mana mikir? Anu nasi ger. Nek sikir iki apa kuwi nek selana. Seger. Ke Udah. kuwi gigi gak apa nih. Nek roll nih. Heeh. Tunggu salene. Salene pengen apa? Iki lah apik warna iki. Jenengmu pengen iki. Iya. Yang salene. Gak gue kiai nek sikir dia. Ya orang mana kan sikir. Iki apa? Kayak Rusia. Rumah aku. Usia kemana? Apa usia aja sal? Apa lo nih usia? Mau aku. Tak sih foto nih sih. Mana sih? Gue bahasin Iya, apa? Gue Pi. sore mu ada apa? Mending gue. Padenmu tuh. Kematuran menjerumuskan. Iya tak kita omongi kok. Enggak yo. Gak gue sore mesti. Gak MC. Gak ganti MC. Pamnya dangdut tuh. Mesti sandal hotel gitu. Bu Alis. MC dangdut. Si dari sagene mau mbok go apa? Rono nih. Iya. Terus pertama nih apa? Lah yo kuwi. Jarmu jauh sing jarian. Ya iya, pertama nih kudu jarian. Kudu sukone nae nulis. Kok ada duit dengkulmu wis ya. Mau kaya apa tenis? Mau kaya pe. Mau kae iki. Ya wis pengen mau kuwi ya ora apa-apa lah. Gak sajarian wis. Sing lanang tapi engko nganu, gawe apa jari. Rafi ya? Nah, Nevi ya. Tak kayak nek arep dadi bojone ngono kae nang belik ni alon-alon. Engko nek wis Ayo wis yo. Ora. Nek dadi nak wis koyo. engko bar gemerah terus ya dadi to nis. Oh ngono. Iya. Lah piye kan marai bisa apa namanya jenenge? Anu mesin ter
anu. Treter. Ya, dadi iki panik iki kudu ae ngono kuwi. Si Turmiyure iki Gak mau. Jadi mau dia sih jangan cerita. saya tampilkan kan. Apa ini? Jadi. Eh? Pokoknya sih lembutnya. Bilang. Saya tampilkan. Wes guys, pokoknya saya ngarep ndang apa dadi manten ndak fitting baju. Iki kalau kas agak bagian. Kan ini lagi anu. Kan ini lagi lelang itu. Abine. Nah, yo. Oke, apa sih kayu nih? Padang lho. Padahal lagi jujur sih iki. Tinggi. Iya, nek Terus saya protol. Rumbai-rumbai. Saya protol di sini. Fightingnya Mbak Lucio. Jadi, Iya, pertama jari jawab iki. ayo. Saya tampilkan. Lagi kalau kita ditampilkan, difilmkan saja. Sikil mau sini. Bisa pula di sini. Jadi dia ora tok nek aku biar dia mungkin. Baru jawab berapa? Manggung trio. Budi men iki banyak. Iya tak bedik kuwi. Ini di press, stop biasa putih-putihkan. Pokoknya aku dipres Budi ya. Seret. Tunggu lagi. Seret. Supaya beras jadi. Seret. Ini kan jangan tadi. Ini kan jangan beras. Ini kan yang nguri. Supaya beras jadi. Dadi guyon karo tangga-tangga iki. Dan trio kamu di bareng lagi sama beda. Yo wis dibareng lepisan mau piye? Kok lah ngomong ade benar lah ya. Heh? Barang diculik sedelit jak foto lho kan. Kamu benar deh benar. Ambek. Kan artinya dua story nih game sik bola. Sama? Trio bebek Karo sapa? karo indangnya. Yo dicilik. Yo nanti di press body ini nanti. Di mending. Buka ro karo kowe. Pengen Ini di apa? press Oh, body. penyewaan gitu. Iki mocha, nah iki coklat. So kita anu ini. Iya, gimana tuh kecil ini? Senyum kaki seperti itu. Ngoceh sampai lali arep video gitu nis. Nah, iki bagus. Coba. Ini model Congsam, muni kayak penyanyi dangdut, MC dangdut. Ini model Congsam. Winting ya. Iya, nyiliknya dari samping toh, belakangnya ben ketok Congsame. Iya. Udah kok tarik nafas. Udah. Biasa. Dia nek mau tak apa-apa. Lah engko sing enek ijone engko koyo nggone nganu Ratna. Nek iki wae Ben gak padha-padha nek jawab iki. Macam ni ni lah. Ini biasa nih mau. Iker Congsam. Ini lah ketok itu masak merak. Nah, apik to. Nah, Iker Congsam. Engko dicilik nih. Ya di sini itu seneng winting kok kan. Terus ting ting ting. Ya tau lah di bumi piye kok. Pokoknya yang penting kan kan.
Ya ki apik lho. Madhep nis. Apik guys. Ijo lemon. Ki tinggo bar siraman. Dia mending. Bar siraman mening ki. Jansip. Nggo siramane rupane ijo, ijo botol. Pokoke nuansa ijo ae siraman ki. Ini loh nih, itu gak jadi Ini ado. sing digoreng. Sore, Minggu ning kono to? ini kono nek. Ning kulon. Ning kono. Iya, kuwi ae. Kono mesti dibakar. Ini mau muning mengko. Yo rasa. Gak jadian. Apa iki? Sore. Jilbaban ngono. Apa dia somo. Ya wis apa sagi kuwi ben lanjut nunggu jilbaban. Oh iya, apa? Iki tinggal ning kene ya ora apa-apa. Iya. Wis ngono ae wis. Kok enggak panggung iki piye ngono. Apa? Nyawer. Yo ke sakit mun nek di depan. Iya sapi wis dinudal kayak kok. Yo bisa sakit. Bulan sore berarti kok pladene digo muni muka ya pertama. Iya. Sore sapi. Sing apa to? Oh kono iya iya. Ngono ae wis kok penak. Dia nak soro jebone. Mano ada wi. Oh. Masa we. Soalnya nang biar pinter nek ulangan mesti ngapal yang soro jebone. Berarti Muni ya. heeh. Yo tau nek luwak nang kono. Oke guys, sudah selesai. Oke.